Kalamun digagas kang jero, mbuh sapa sinten lanang utawa wadon, kalamun jejere manungsa urip kuwi gegayuhane mesti padha. Ora liya kang digadhang lan digegonta, murih tentrem lan ayeming kabeh kulawarga. Kanthi puji donga supaya garwa putra wayah padha tansah slamet wilujeng rahayu widodha tinebihake ing sekabehing godha pangrencana, mugi tansah manggih bagya mulya. Gegayuhan iki bisa kanggo pepeling lan pangeling-eling kinarya ngelingake sekabehing laku utawa tumindak kuwi sayogyane kala mangsane arep tumindak apa wae kudu tansah diati-ati. Awit jeneng wong urip mau kalamun kleru ing tumindak sisip sembire luput ing pangindane padha dene nggeret pang saka pucuk. Brendetan ora karu-karuan garwa putra kabeh keluarga kang ora ngerti marang undring perkara kasempyok ing aradan melu nyangga dosa. Mula urip kuwi becik kang prasaja lan kang waspada mrayitnani marang uripe. Urip kuwi aja nganti netepi bebasan kaya kuda ngerap ing pandengan, kaya playune jaran kang tanpa kendali. Kuda kuwi pindhane nafsu utawa angkara murka. Nafsu kuwi kalamun ora kacandhek marang padhanging nalar lan lerming rasa, uripe bakal kacemplung ing dalan kanistan, bisa-bisa njegur jurang.